Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo mae di WA karo Mbak Rini. Dikon ning nggone dekne. Soalnya ape mengadakan hari raya ulang tahun, hari raya. Ulang tahunnya siapa? Mbak Salma. Mbak Salma pemirsa, dadi ape dirayano ning nggone mbae. Dadi iki kemungkinanku mbah ning gadusik terus mlaku rene, mbah iki wong wis ning kene ya pemirsa. Mari kita lanjut tempatnya Lek Mes. Yuk. Aduh, ini kena gini. Tapi masuk tepinya leh, Nduk. Ayo. Peteng. Wes nang kene wong. Hah? Wong nang kene kok. Wis di Padang ya. Gusi Padang gak ketok. Wes. Assalamualaikum. Aku Bari. Walah, sira ulang tahun, dia. Aku. Mah. Loh, capisane? Mang saya ulang tahun. Apa kuwi telo? Kalau mek menyok iki. Aku bar mantes. Tak menyok ae. Sitok ae. Si cilik kuwi lho. Ndang dipangan iso bingung. Wis. Wah, lagi mateng, guys. Wis. Lagi mateng. Wis bar aku. Gak wis. Lho. Mana apa? Wak. Cukup. Asa main bersambut sak koyo inu. Ngono, Pak. Alah, mami Pak enak iki yo Pak bersambut. Kandhane sego jagung enak kok. Mbah mangan yo, Lek. Nek ndas lele, Mak. Mbah sing dituntun. Lele enak. Ya omongan. Ulang tahun deh. Iki sing ulang tahun sapa? Ulang tahun. Aku senap. Itu kan. Stay to you. Happy birthday. Stay to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Lo kelas piro? Ada kita. Dia lilin. Biasa kan dia punya sing kuliah kok. Ya ada keke. Selamat Lancar. Ana wi, kami. Delok rono. Panjang umur kita kan doakan. Selamat bahagia, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya. Sekarang juga. Adek mak pisan hore. Potong kue. Ya. Nanti potong. Ben. Bos nani oba. Ben. Angel tuturane kok. Ya ada potong di potongannya mak. Nanti nanti. Berarti terasi, Mang. Aku duwe potong kuene. Oh iki umur piro iki? 11. 11 pemirsa iki 11 tahun.
Sampai lah. Wes apa ta? Kuwi kencengno sik ah. Yan. Kuwi lo kencengno sik kuwene. Kuwene kencengno sik. Kene piringnya ta. Yo bersama ini sama. Ini enggak ada piringnya, Bes. Lah kuwi kena dirisi kok dadi akeh we. Kertase. Nggo gunting ori nek ora. Gunting. Ora usah, Lek. Kuwi lho wis kertas kuwi diguntingi wis. Ndok rene lho, Yan. Yan. Kertas enek kertas. Lah kuwi kertas. Kertas alunan Kertas minyak. Ya ndak Lek gak apa Lek kertas minyak. Minyak. Kertas minyak gak apa-apa ya, kertas minyak. Jadi, Lek gak belepotan. Dia loh. Jerman. nah nek misale Bu ndek ta? Turu. Jangan turu. Apa? Sama gawe perang di silo. Ini tekel ya. Oh, kalau tak merata. Lampune gak ono lampune. Nah. Foto di set, Bes. Mentok. Ah, sama kamu. Gak apa-apa, Mah. Artis sehari. Semalam. Talamin engas sama foto sama difotoin pokoke. Bes. Ini mak kertasnya. Malu. Berarti wis umure wis 11 tahun yo, kelas 5 nek ngono. Kawan ini. Walah wis sampe di perawan loro cah. Cium, cium. Dicium. Lek piye Bang? Dicium. Dicium. Sudah pakai nganu, lo sudah wis lo. Cium. Cium. Mbak, lilene mbak. Senap doe. Senap doe senap. Foto Hana. Doakan ya, Bes. Doakan. Semoga sekolahnya makin pinter, sehat selalu, Amin dulu, Mak. berbakti kepada kedua orang tua. Sama palapa. Aduh. Iya pemirsa ya, wis pokoknya dununge ya doa baik kembali baik kaya ngono wae lah. Amin ya Allah. Sinta madhep mok rono ta. Lah ngono lho ta. Tapi peteng ya terus. Tapi aku wis ibu apa apa? Alah paling beda ulang tahunnya Salma aku bingung nih ngono be ibu. Wis ngerti? Soalnya wis ra. Ya, Oh. sampai kurang. Iya, maksudnya nek Salma ulang tahun. Tapi Salma gak roh Salma. Iya, Wow. Oh gak roh nek ditukokno kowe. Oh kejutan. Walah ya Allah, kejutan, guys. Nah, buat orang tua, cewek apa cowok? Kan ngarep. Pak Ese, Mak Ese. Apa Banang? Duwe dinggongko. Amit ya, Lek. Lu amit Lek karena Lek di Depan kene cilik-cilik ae, kadang ora kayak cilik. Wes mau kuwi buat depan go mulai, Bu. Ayo gede iki. Sampai dia. Anak Mbak. Kan pergi. aku. Oke, wes terima kasih. Wong rarene ora usah. Ngamuk. Boten neni ya, Mbak. Lagian nangin lho Ketak. Ada enak embel-embel kan. Embel-embel. Kuwi I baby stay to you. kowe pesen sapa, Yan? Cepet. Anu, Iki langsung Neng dina- iku. iki sampean dinggo iki ngono kan ya. ning anu. Cerita baby apa? Plastik. Oh iya.
Kenapa tuh si cilik kowe? Cilik 40.000. Paling kena ta? Iki nggak sama Surya. Piro? Ayan, Buane kok sithik. Surya. Hah? Ning Surya. Iya. Sing tas cilik iki tipis-tipis nih ori, aja langsung Iki ngono. Aku bareng-bareng apa ya? Rene neh bereng. Kok gak manut kuwi lho. Aja gampang begu. Cah wedok ki aja gampang begu. Ya, enten yo. Iki lho dadi cupuk. Kemana Mak? Tok lagi. Aku di. Ngepes? Belum ora bes? Pak. Kuman iki. Suapan pertama buat anak wedok. Lah kono lho njongok ning kono. Bam. Banang ora mbok kei banang. Ma. Banang. Dene gak anggur. Duh. Oh iki Pak De. Ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun, Dik. Nah, haji kok. Di rumah. Sama kaya. Wes ki aku wes. Gak usah. Iki lho, penggaweane nangis diapakno ya kok wes. Wes ki lho wes. Iya. Kowe ulang tahun mang lho. Piye? Mau dikei kowe mau pada ngerti ini. Sing sabar senap-senap. Batine ngene we. Gimana rasanya? Seneng. Wes bar, Bes? Dia memang ngono-ngono. Korek kayak kono. Nyaluk. Ya Allah, aku ki entek tales. Putar-putar sih. Awas nek kena sikil. Buka bisa datang. Paham? Apa sing kemelonyo, Lek? Wih, sing putih-putih. Iya, rahayu kuwi ndok, Lek. Gimana lambe kok? Ndok di blender. Digawe apa nek ngarani yo. Ndok. Piye Ma rasane Ma? Adiae endi Ma? Adiae. Selamat. Selamat nikmatin teh. Kok judulnya selamat menikmati teh ngono ya. Tapi Salma kuru ya saiki yo. Apa to mangkok ya? Ora to mangan. Tapi sing dhisik kan sapa? Kayu cilik sok. Apa? Tiara. Dhisik. Bareng wis Kak. Bareng anu mangane mane enak-enakan yo. karuan Lek. Semarang emangane boheman bocah itu. Ini kan pada diet tuh. Ning di diet di Semarang. Jakarta. Oh. Nah, ning Semarang ora diet ki ngirit. Ngirit. Ngiritan. Wis sedina targetnya 10.000. Oh. Sedina wi. Nah, di Jakarta kan pemasukan ambek anu akeh padha yo nek Jakarta yo. Nek orang kan
Mangan jaluk rene. Lah nek leke calane Semarang dhewean. Area kono iki 50.000 gak kene aji. Ndi? Me, nop nyenop. tak tak adiai ubi singkong nop. Ubi singkong. Wah rame pamirsa, bengi-bengi kelompok iki urung kelompok ya Mak yo. Nek bodo akeh. Celoro neh. Cakeh iki. Iki guys wis rampung. Ya saya mau pulang, guys. Ya ya. Semuanya ya, guys. Aku pulang, guys ya. Iya, hati-hati. Oh, pulang. Ayo. Dadah. Kukut. Kukut. Laut. Lho, kowe rene nek. Gak kukut laut, kan kukut laut. Loh, kowe gak melok-melok ha? Iki lho Sinta. Sinta cepet kan. Lho pemirsa wis padha mulai Kimang wis bar ulang tahune Mbak Salma. Muga-muga njaluk dongane pemirsa ya. Awake sehat walafiat, sekolahe pinter, wis pokoke sing apik-apik. Iya. Piye? Kresek kok, Lek. Mbok kreseki yo. Lah yo diben udo. Diben udo, peteng yo. Sing diulang tahun nih balik pulang. Lah ngono. Gak ketok, guys. Coba Mbak Tia nembang. Dia nembang dok, suaraku ki rada gangguan. Rahimku barangnya. Rahimku ngendi? Rahimku yo gangguan. Iki bar kirat.